Sambutan terakhir yang saya hormati dan saya aturkan penyanyi Ibu Nyai Haja Khadijah Suudi Al-Hafidhoh sebagai pimpinan Yayasan Kesejahteraan Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Kendal. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Singkat mawon nggih Pak Yai, wekdal pun siang. Ingkang kawula mulyakaken panjenenganipun Ibu Hajah Ina Adib Anas Nur nggih. Mau asmane lengkap kok ora hafal. Ingkang mangke badhe maringi mauidhah hasanah. Yang saya hormati dan saya cintai panjenenganipun Ibu Hajah Niken Larasati, sarjana ekonomi selaku pimpinan cabang Muslimat Kabupaten Kendal. Mugi-mugi sehat, sukses, sehingga saged dampingi terus rawuh ten JKM. Amin. Yang saya hormati sesepuh, ya, terutama Bapak Imam Masjid Nurul Hidayah 2 Kumpulrejo, Bapak Ki Mas Duki, Bapak Ki Haji Yamasari, ya, Suriah, pimpinan ranting Kumpulrejo, Bapak Ki Junaidi, pimpinan Tahfidiyah Ustadz Usman Lazisnu Ahmad Rozikin, Ketua Muslimat Kumpulrejo 2 Ibu Supatmi. Tidak lupa yang saya banggakan Ibu Rohmah selaku Sohibul Bait. Tepuk tangan untuk Bu Rohmah. Kawula niku kala wingi ten ngene pundi Bu Bangun Rejo. Janipun iki curhatan kalih jenengan Ibu nggih. Ten ngene janipun wulan niki ten ngene Bugangin Bu. Ketuane rantinge muslimat ya kula gujune kok. Sarengan napa remaja batalke. Ya wis batalke nek kon golek sing dadakan ya ora iso. Delalah Allah taala nggih maringi berkah rahmat Bu Rohmah nderek ten JKM pangkeh ten ngene kula sebulan langsung siap. Alhamdulillah niki pribadi niki sing narik amargi piyai saking Malaysia. Di Malaysia sudah 20 tahun iki gadah kagungan napa niat hajat syukuripun Allah taala saged pulang di Kumpulrejo niki lajeng narik YKM. Tapi saat derengipun tidak ten Kumpulrejo piyambake riyen pun nate nderek YKM wekdal Bu Haji Malihah Bu. Dulu yang ikut sedikit paling 500, sekarang kok sudah 2000. Alhamdulillah. Kula ya dereng tepang nggih, alhamdulillah kamipun sedaya niku Allah taala. Nggih Bu nggih. Pak nggih, dadi maune prai malih ana sing narik niku sedaya karo Allah taala sih Bu. Mila kula nggih nderek semen matur nuwun sanget dhateng Bu Rohmah. Muga-muga diparingi sehat, kula sepene mbi kondur saking Malaysia gerah nggih Bu nggih. Kanthi barokah dongane sak menten kathahipun piyai menika diparingi tawil umur fi taatillah, barokah segala galanipun matur nuwun. Ngaten nggih. Para ibu, para rawuh, para sederek sedaya, Bapak nggih, kawula nepangaken kawula Bu Khadijah Suudi. Wonten Khadijah Muslih Karangayu, kawula Khadijah Suudi Kendal Kota, nggih. Sebelah utara Masjid Agung Kendal, nggih. Tepangna Pak Ra nggih. Alhamdulillah kawon rasaken perjuanganipun Ibu Nyai Hajah Malihah ingkang berdiri YKM nika Yayasan Kesejahteraan Muslimat Nahdlatul Ulama kalau sampun dipun aturaken bunikan nika mulai tahun 89. Nggih ingkang nguri-nguri yatim piatu Darul Hadonah. Alhamdulillah ngantos sak menika tambah kathah ingkang derek pengaosan YKM. Mugi-mugi sing sami nderek ndukung kula dongaaken paringi sehat kabeh. Paringi barokah rezekine, putra wae dadi putra sing soleh solehah, amin ya robbal. Nggih, lajeng program mangke buruah. Kalau bunika niki sampun ngendika bilih Yayasan Kesejahteraan Muslimat nika nyantuni yatim piatu boten namung dhateng Darul Hadonah ingkang wonten selawe lare Pak nika nggih. Non panti wonten 50, lajeng setiap Muharram nyantuni anak-anak yatim niki sing do nderek ten ranting-ranting niku 1050.
Lah mangke ruah niki nyantuni duafa lansia sami mawon 1050 per orang 150.000. Nek ping 1000 serat. Oh nggih kala wingi nggih yatim 1079 malahan nggih. Yatim. Dan iki mangke lansia duafa ruah iki wau pun kula program saderengipun YKM Bariduki ten Karangayu santunan lansia duafa 1050 orang lansia duafa per orang 150 nek ping 1000 pinten Pak Yai kathah menira alhamdulillah nika lah barokahipun nika saking pertemuan siap selapan nika dipun tasarupaken kangge masyarakat terutama ingkang sami nderek nyengkuyung YKMNU Kabupaten Kendal. Ngoten nggih. Dadi mangke disiarke duit akeh nek duwite kok dipek buka Jihotijah. Insyaallah mboten. Muga-muga pengurus daya dipun paringi barokah kabeh rezekine lillahi taala. Nggih. Ingkang terakhir meniki nyingkat dalem mawon matur nuwun dhateng muslimat lanting Ibnu IPPNU sedaya fatayat ingkang nyengkuyung saged terlaksananya pengawasan JKM nika kanthi lancar. Alhamdulillah diparingi terang Ibu nggih. Kala wingi rong dina udane dresepol kula nek dalu muga-muga JKM Gusti paringi terang nyuwun alhamdulillah dipun pitulungi dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih muga-muga mangke udane mengko bengi ora Bu. Alhamdulillah matur nuwun. Nggih sepidah malih matur nuwun. Mbok bilih kawula dados ketua YKMNU wonten lepatipun anggen matur kirang sopanipun kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah terutama kawula matur nuwun dhateng bunikan nika wiwit dadi pimpinan cabang dampingi terasan YKM kawula nggih matur nuwun kawula dongaaken mugi-mugi paringi sehat panjang umur Pak Beni nggih paringi sehat sedaya amin ya rabbal alamin. Sepidah malih matur nuwun nggih Bu nggih. Kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niku langsung mawon pengumuman keuangan nggih, Bu. Iki kok didampingi Rohmah nek disi ora digendeng. Ayo. Niki Ibu Niken kalian Pak Beni biasa Pak nika setiap pertemuan YKM maringi bantuan kagem ingkang narik nika sunggal yuta nggih. Monggo Bu Rohmah berdiri dipun tampi niki saking napa Pak Bunikan Pak Beni biasa maringi kangge napa niku bantu nggih. Uyahe wis akeh kanggo tumbas napa pokokipun nggih kangge tambahan biaya menika. Pun tampi nika nggih. Nggih matur nuwun nggih Pak Beni. Nika nggih tasih paringi ten kas bareng nggih. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman arta ingkang mlebet wonten ing dinten menika. Saking Karangayu lewat Ibu Maryam 1 juta. Alhamdulillah nggih. Saking Kumpul Rejo mriki Kumpul Rejo 2 1.200.000 rupiah nggih. Niki pentole dhisik nggih Bu nggih. Karangsari Kisik 240.000, Bulak Rawasari 300.000, Jamiah Al Islah Bandengan 300.000, Margorejo 300.000, Sidomulyo 900.000, Patukangan 150.000, Bugangin 930.000, Tanjung Mojo 900.000, Jatipurwo 900.000, Telahap niku wonten 1 wonten 2 Bu. Berarti di total jumlahnya 350.000. Randusari 300.000, Banyutawa 900.000, Jetis 300.000, Bandengan Tengah 200.000, Kadilangu 300.000, Jambi Arum 1 500.000, Wonosari 970 gangsal ewu, Rejosari 350.000, Karangsuno Keongan 300.000, Lebosari Kangkung 350.000, Kali Randu Gede 300.000, Juwiring 900.000, Lanji kali atas Langkung ewu, Kebon Harjo 1 620.000, Widodo Wetan 300.000, Sukolilan 300.000, Botomulyo kali atas 50.000, Purwosari Sari Baru kali atas 1.000,
Pojok Sari 250.000, Bandengan Lor 200.000, Purwokerto 200.000. Tambak Sari gangsal 100.000, Tambak Roto 350.000, Gondang 250.000, Korowelang Kulon gangsal 100.000, Damar Sari Kidul 300.000, Gebang Anom Rawasari 200.000, Truko 300.000, Donosari 250.000, Trompos 250.000, Fataya Trompo 100.000. Sendang Kacangan Kidul liwat Hajah Mustakfiroh 200.000, Purwosari Kulon 200.000, Sendang Kulon 400.000, Sembung Cepiring 750.000, Bangun Rejo 300.000. Kalirejo Kulon 300.000, Lebosari Rawasari 250.000, Kumpul Rejo 1 300.000, Bangun Rejo 300.000, Pidodo Kulon 250.000, Kacangan Lor 50.000, Karangsari Rawasari 200.000, Jambiarum 2 300.000, Kalirejo Wetan 200.000, Magersari 200, Kawandoso gangsal 1.000, Bugangin Jamiah Maulud Tegal Sari 500.000, Bangun Rejo 200.000. Ingkang pribadi Asikin Dekor 50.000, Hamba Allah Kumpul Rejo 1 100.000, Hamba Allah Kendal 50.000. Oh, maaf nggih. Pucang Rejo. Maaf Pucang Rejo keliwatan iki Bu, protes iki Bu. Pucang Rejo Pucang Rejo 200.000. Hajah Salamah Bondalam Kendal 500.000, Hamba Allah Purwosari Kulon 100.000, Hajah Siti Rozanah Jati Purwo 100.000, Nur Aini Nur Atiyah 100.000, Hamba Allah Bandengan 100.000, Bu Purwati Tanjung Mojo 50.000, Bapak Jupri Ibu Komaria 100.000, Hamba Allah Rejosari 50.000, Hamba Allah Rejosari Malih 50.000, Hamba Allah Rejosari 50.000, Hajah Korowelang Kulon 150.000, Hamba Allah Sendang Kidul 100.000, Rizki Nur Kurniawan Randusari 200.000, Ibu Santi Rawasari 100.000, 100.000, Hajah Khotijah Bidodo Kulon 100.000, Ibu Mini Magersari 50.000, Hamba Allah 50.000, Hajah Khotijah Caruban 200.000. Ibu Keptiah, oh Ibu Keptiah, putranipun Ibu Rohmah gangsal 100.000. Ingkang narik ini putranipun. Oh putrane malih gangsal 100 malih. Nggih amin. Oh keliru ya. Engkang terakhir saking Buniken Salindri. Maaf Ibu. Plesetan sithik nggih. Ibu Niken Larasati 500.000. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngefan karo Salindri kok ora Bu Ra. Lajeng engkang donatur Kendal lewat Bu Khotijah 3 juta. Jumlah total sedaya ingkang mlebet wonten ing dinten menika 27.500.000 rupiah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dipun suwuni barokah kangge sing maringi nggih Bu nggih. Sing pun maringi mugi-mugi paringi lancar rezekinipun. Lancar rezekinipun, dipun paringi kesehatan, keluarganipun sedaya putra-putrane larenipun nggih Bu. Biridhoillah bisafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa li jami'il muslimina wal muslimat. Pengumuman
pahat manis ingkang badhe dugi wonten Karangayu Cepiring Bu nggih. Ngertos sedaya nggih wonten MDA Karangayu Cepiring. Menawi undangan mboten dugi nggih nika undangan resmi nggih. Mau Donosari jenengan nek matur papat seket tapi tulisannya pun leres. Iya, Pak. Diulang mawon. Oh Donosari, wow kula nek ngomongke Donosari jare 450 tapi tulisannya 650 Bu nggih. Berarti salah dengar apa salah ucap mboten kertos nggih. Saking kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.